Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Nuwun kepareng matur kunjuk dumateng dalipun para sepuh sesepuh haji sepuh ingkang ganggung mastuti dumateng ring kalcaman ingkang ateges sampun wonten kaping yuswa wektu ing pitutur ana ing pamawas kiblating pamembah ingkang kebuki kabeh kunjuk dumateng dalipun para alim ulama panarsana jami para santri para kiai para pangemban batik projo satya dari sosial kagem putrinya dahet kali gomor dadi agami maliginipun kunjuk dumateng dalipun Bapak Ibu Besan dalipun Bapak Triwayudi yanto sekalian duta pangomjong ing kutha temanten Kakung pidalem saking Aruban Kenteng Nogosari kang tuhu kita bekten sedina kanthi tambaran semayang Trapsiwa Budi yawet pradopo saking parangipun Bapak Margono sekalian Ibu Haryani pidalem wonten ing Lemahban Dibal Memplak Boyolali kawula sinaraya hambuka wiwarani suka pengaling wicara duarani kondo piniji minangka jejering Yawara minat ngaturaken menggah ratapaning putih langsung adicorekan sampun sinanggih para keluarga urip kula madya wasana tansah kuwi rahayu dodone sekolah saged para tamu kakung putih sedane kang kehormatan jumbuh kuncaraning bangsa Nuswantara ingkang linambaran aguning saluhuring Pancasila sing kembanging prasetya Pancakarsa senggon nuwun panjenengan kula dherekaken Pujastawa Pujastuti ngaturaken terus puji syukur wonten ngarsanipun Gusti kang murbi dumadi inggih Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene wanci kalenggan siang punika panjenengan sarta kasih saged kempang manunggal silaturahmi wonten wisma paliwahan kang jeneng sambikala. Sinawang rasuka-suka ngajeng mugi anggenipun Bapak Ibu ingkang hatur karsa Darmaning Sudarmo Darmaning Asepuh Anggraket Sekarjo Mulya Mardya Suka Hapi Waisuri Putri Kinasih Putku Sumaning Ayu Laila Kur Karimah Putri dalipun Bapak Margono sekalian Ibu Haryani pidalem wonten ing Lemahban Dibal Memplak Boyolali ing sedya badhe kadhapaken dalipun Bagus Muhammad Arif Nur Rahim jalur dalipun Bapak Triwayudi yanto sekalian Ibu Mariati pidalem saking Aruban Kenteng Nogosari Boyolali sakumur tamu kakung putih sedane kang kinurmatan mbok bilih sampun dugi titi wanci tumama ing adicara mula pambyawara badhe ngaturaken laksaning adicara kang sampun sinanggih para keluarga ngawuk pribadi tinar buka suwanipun putra temanten putri kang
injil saking pati busana rasa lenggah wonten sasana katungko adicara ingkang kalih inggih suwanipun putra manten kakung saking Wisma Pamerta ujung ora payahan kadhekaken buta pangombyong Bapak Ibu panganten temanten kakung kalajengaken wacana pasrah pinanti temanten kakung paripurna pasrah temanten kakung kalajengaken upacara adat widono ingkang sampun simanker wonten Lemambang Timbalang Boyolali Surakarta hajine ratu inggih panggih putra manten kakung putri kalajengaken upacara krobongan sukeman upacara adat tumpah punjen pawit baru diudi Dadi laksana dicara kodangsel diatur tambah biar Joyono saking Bapak Ibu ingkang hamku karsa lapor kunjuk para tamu so pinangka punting adicara paripurnaning pawilahan bilih pratandha paripurnaning pawilahan temanten sekalian Bapak Ibu besan so Bapak Ibu ingkang hamugati sampun jumeneng wonten sakajengipun kori pawilahan satu pangasta mutapaken tunduripun para tamu sagung bertamu kakung putih sedane ingkang kinurmatan makatan lasmanten rantaning adicara pawilahan wonten ing kalengganing siang punika panyuwun saking galipun Bapak Ibu ingkang hamugati pinang kasuwun pinarenggah galih ngantos paripurna pawilahan so paring donga pamuji donga pangestu mugi lampahing adicara para wadya wasana tansah winengku rahayu widodane skala nuwun matur nuwun sinerangan suing gending santi mulya ingkang sampun kapiyarsa nuwun matur nuwun sagunging para tamu kakung putih senedan ingkang dawet kalingga murdani kakrami sinarengan suwing gending santi mulya wonten sasana pambyawara sampun pikantuk sasmita saking para keluarga Nawang Ridho Darma mbok bilih putra temanten putri sampun paripurna anggenyo ngadi sarira Melaswadana keparing sedya badhe lumarak suwan ngabiyantara lenggah wonten sasana renggo wondene ingkang kabijenggaraken putra temanten putri lho nggih kusumaning ayu Neni so kusumaning ayu Nabila so kapratesaken Ibu Pangringga Busana. Awit menika kunjuk dumateng menjanipun para ingkang sampun kapiji. Murih sembada kang sinedya sasana sawanci katuraken. Wondene jengkaring temanten putri saking Panti Busana arsa lenggah wonten sasana rengga. Candrane pindha sekar ingkang manca warna.